Entertainment. Iya. Setia Musik Audio Sound System. Samenika ingkang badhe samekta gawe marinipun kantor kagem para pinggah tamu undangan Kampung Semar Putri. Samenika alhamdulillah ingkang sampun rawuh minangka undangan saking keluarga kang sebelajat Bapak Karsono dalasan Ibu Tuminah. Samenika kalares nikahaken ingkang putra-putri kirasi menika Bayu Kansa Aziza kalian Rokoma Satur Adi Nugroho. RCS samenika dipun recek kadang waranggono wonten sekawan cacahipun kawula timbali setunggal bangka setunggal. Samenika ingkang saking sisih wetan rin panjenengan Gendo Karisa Sumomo RCS dipun aturi jumeneng. Yes, suka. Karisa. Karisa. Saking pundi sayang? Dalemipun saking Banjarnegara gilar-gilar. Woi. Oh sing duwe dawet ayu kaya Karisa. Iya. Mangga atur jumeneng. Katerasaken kawula timbali kadang waranggono sak lajengipun. Samenika ingkang mijil saking Jalan Pantai menganti Karang Dhuwur Ayah Kebumen Jawa Tengah Indonesia. Panjenengan Yesika RJS. Yuk. Hus. Kakak. Dipun cepeng mike. Jenengane sapa, Yes? Yesika saking Karang Dhuwur Jalan Pantai Menganti sing duwe pintu gerbang Pantai Menganti kene iki caket. Nah, matur nuwun Yes. Aduh. Nah, sing asoa. Samenika dipun katerasaken kawula timbali niki babone RJS. Mijil saking tlatah Kota Sempor sing duwe bendungan fenomenal. Maka Debbie RJS. Yo. Hai. Mohon maaf untuk Mbak siapa tadi lupa, perkenalkan namanya dulu. Debbie. Debbie. Ada nama panjangnya siapa? Enggak ada, enggak pakai. Debbie, enggak gitu ya? Enggak, Debbie aja. Oh, kamu hari ini cantik banget Debbie. Makasih. Oke, seket. Debbie, ye. Dipun ngaturaken dilanjutkan kembali next and continue. Alright. Baik. Samenika kawula timbali kadang artis menapa penyanyi ini asli dari Kalipo yang punya kawasan Pantai Ayah Logending. Monggo dipersilakan untuk Viot_RJS.